Tresno Pamirsa atur pawiyatan seni tradisional Jatilan klasik nggih namung sak kecamatan Borobudur namung kalih nampan kalian sanes dusun menika tasih wonten klasik dene kreasinipun boten saged kula aturaken menjang sanes wekdal kok bilih tesih dipun timbali malih kalian penjanipun Mas Sigit Mbak Wayu kula badhe ngaturaken ing kreasi baru katur pamikur sawetawis mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.